Dadi perjurit ana ing Demak Bintoro. Kain tumindak kekaan puput. Munggo pranatan ana ing Demak Bintoro. Rumangsa bingung. Ana ngendi papan dumunge? Anggonku urip iki dina. Lamun aku bali, mestine wae wokane goro. Paring duka kelawan aku. Aduh, aku balik tulung kelawan sobat. Udah. Barang wetak jauh nang tengah ngalas, lenga-lengo, plonga-plongo. Sampeyan iki arep nyolong kayu ta apa? Nyolong kayu. Mateni wong den. Lho sekolah masane ku metu ngejak galunggung. Kuwi ning warung ngombe ditunggoni PK. Lho iki ngejak larapan ning alas. Iki lho. Iki senenganmu. Saben dina nang warung pelanyan. Seneng-seneng iki pakulinanmu. Malah nangis beda. Bedane makin budi. Ya kene nganti kowe tak jak ana sak tengah ngalas. Iki ana wigati. Gawe bingunging atiku. Kowe ngerti dhewe. Ya ora. Pamingit iki bumingan tandus. Ditanduri apa wae iki ora bisa tukul. Tur meneh. Kae sithik bawa sithik kae tak dol. Mung kanggo kesenenganku. Nggih. Ya toh? Nggih. Suwe saya, suwe entek. Ning iki aku duwe panjangka. Napa panjenengan sampean? Aku kepengin duweni bumi merdikan Banyu Biru. Iki tak dadekno siji karo kami. Iki karep Banyu Biru arep sampean blengket. Ning tak kira ora bakal bisa duweni bumi merdikan Banyu Biru. Lah kene napa mboten saged? Mergo apa? Kae sing duweni Kakang Arsalok. Ya toh wis cetha to. Ora bakal aku melu duweni. Den, ngoten lho. Estu sampean pengen duweni bumi merdikan Banyu Biru. Iya. Saged kelakon Banyu Biru iso dadi darbeke sampean. Kowe iki ora usah ngawur. Kelakon. Lho, karepmu piye? Cetok bakal kelakon ning ana syarate. Syarate apa? Tegel lan mentala. Tegelan mentolo. Nggih ya. Tegele mentolone piye? Tegele mateni harus saloko, mentolone bumi merdikan Banyu Biru entuk-entuk dijaluk. Oh. Kamangka papalang siji-sijine mung Kakang Harus Saloko. Nggih. Jadi Kakang Harus Saloko temengane pati, aku bakal duweni bumi. Lah, gampang toh. Kudu tega lan mentolo. Gong. Yo. Mergo panjangku aku pengen duweni bumi merdikan Banyu Biru. Aku bakal mentolo. Mateni Haryo Saloko. Cocok. Ning piye carane? Lho. Dicegat dipateni rampung perkarane, Den. Jelas kebenaran. Kabar setak oh Gajah Suro. Iki uwak saka Pakunjaran Demak Bintoro. Terus mestine Kakang Harus Saloko iki bakal ana ing bumi Purapradan. Kamangka Purapradan iki liwate mung dalan siji iki. Engko yen ana Kakang Harus Saloko temokane papan kene, limpe saka mburi patenon. cocok. Yen koyo ngono. Ayo, tunggu. Kakang Saloko. Yen tak sawang Kakang Saloko. Iki ora kaya padatan. Kok iso ngono? Sumringah bungah. Apa kaya ngono? Iya, beda rikala semono. Aku ketemu Kakang Harus Saloko. Yen ngono aku ora bisa. Nanging yo ngene. Aku ora bisa nutup. Ana apa to? Ora ana apa-apa. Ora ana apa-apa.
Mergo aku mung kapang, kangen lawan karo Kanjeng. Kabeh mau kadaya saka bungaing atiku. Heeh. Mbok menawa durung krungu Kabar apa apa? sebabe nganti aku duweni rasa seneng, rasa sing bungah. Lah iki ana rasa tandha pitamu kok. Ana apa? Kesel. Apa tak bilekno? Ora Kang maturun. Iki rak ngene tenan-tenan. Lara-larae iki bapakku. Wis uwal saka Narapidana Kasultanan Demak Bintoro. Wah kaya suwa iki. Wah saka Pakunjaran Kepami Agus. Kakang Garis. Tenan. Kowe iki lho Wah ngane-ngane. gagah kuwi iki wah saka Pakunjaran. Yo, mergo bapak ki dianggep ora luput sak Demak diluari saka Narapidana Kasultanan Demak. Pantes. Ini lho. Apa sebabnya nganti aku tekan papan kene? Ana wigati apa ya? Mergo aku didhawuhi bapak yen to aku kudu ana ing desa Surapradan. Oh, bakal tumuju nang Surapradan. Mapak simbok bakal takjak bebarengan ana ing Banyu Biru meneh supaya kumpul kabeh keluarga ana ing Banyu Biru. Iki kok jalur gunung. Iki ngane-ngane banget jan. Ngane-ngane ya apa? Adaane lho ya. Iya. Adaane lamun ana sawung sariti, mesti iki ana abdine Galunggung. Iki banjur ning ndi kan? Pancen. Saben dina gandeng renteng aku ora mung kejenan. Karo abdiku Galunggung. Galunggung. Nanging sampean rak ngerti dhewe. Iya. Kakang Galunggung iki kaya kepiye wonge? Yen ana bocah wedok liwat sithik wae ditut ning mburine. Pancen wong Galunggung iki tok mis. Ya iya. Umpama ngerti wong wedok ayu, mesti kae mripate Ya, jalanan. saka kuwi. Saya-saya yen to kumpul-kumpul karo kanca-kancane sing ngombe-ngombe ngono kan. Wah, wis lali. Lali Wis pegaweane. ora apa-apa. Bab kuwi bab kapribadenmu. Iya, Kak. Mula saka kuwi, Di, aku njaluk tulung kelawan kowe. Sing saben dina kowe lewat dalan kene, mbok menawa kowe ngerti dalan tumuju ana ing Surapradan sing sekirane gampang lan sedelok wektune ngendi? Gini ya. Pancen sak kiwa tengen iki. Dalan iki aku ngerti. Apa meneh kok dalan tumuju ana ing Surapradan. Iya. Sing cepet, sing gampang iki aku ngerti. Lah kira-kira ngendi? Di? Sampeyan ngerti dalan iki. Dalan iki kenceng. Dalan iki siji-sijine. Dalan iki Sampeyan mlaku loro terus mengko ana sempalan. Sempalan sampeyan aja sing ngiwa. Sing nengen. dadi ana sempalan menggok nengen. Sak banjure Sak banjure kuwi ning nengen kuwi ana pratandane. Ana wit gedhe, wit nyamplung. Sampeyan ngerti to wit nyamplung? titikane ana wit gedhe sing nyamplung. Ngerti Sak to? banjure iya. Lah, sak ngisore kuwi desa Surapradan. Dadi iki kenceng. Ana sempalan Sempalan menggok nengen. nengen. Titikane ana Wit wit nyamplung. gedhe sing nyamplung. Heeh. Iku Lah, sak ngisore wit ngisore. ana desa Surapradan. Surapradan. Yo, Di. Aku njaluk tulung lawan. Sik. Sakwise simbokku mengko tajak bali ana ing Banyu Biru. Kowe aja lali karo bibik mengko dijak ana ing Banyu. Aku bakal teko nang omahe Kakang. Sing hati-hati, Kang. Sewang-sewangan ya, Di. Andom selamat. Gampang kowe temu saka Surapradan. Ngene aku pengen duwe bumi medikan Banyu Biru. Hei, Nganti bongko sampe ora iso duwe bumi medikan Banyu wis Biru. teko ndok. Coba cekok. Dijupuk. Cetha lho, Den, cetha. Cekok piye? Hario saloko ning arepku arep tak pelato ndase bres. Nggo sing. Lho wis kelakon Hario saloko mati lak wis perkarane rampung to, Den. Bener. Kowe iki yen lakoni ora mbok pikir dhisik. Kira apa? Kowe ngerti dalan iki. Dalan iki mung siji. Kang liwat ning dalan kene iki ora mung kowe, aku. Akeh wong-wong sing liwat ning papan kene. Akeh wong liwat yang ngerti Galunggung duwedi, Den. Ora perkara kabeh mau wedi karo kowe. Yen mengko kowe kelakon mateni Hario Saloko ning papan kene. Iya to? Mati di ngerteni karo pawongan. Kabeh kae ngerti Galunggung ki abdi sapa? Masih Song Sari. Sariti.
Yen kowe mati cetok Saloko iki mati ning papan kene. Mesti ngrembet Dan iki mah perkarane mboten rampung lho. Ngomong piye? Lha malah sampean dudoke Nggo. tumuju Surapradan. Satane kakek Saloko kae ora tak dudoke dalan tumuju ning Surapradan. Malah kaporo kabeh mau tak jlomplongake. Jlomplongke. Iya, kowe ngerti dhewe, wit nyamplung kae. Wit nyamplung isore Jurang. kuburan tuwa. Lah, papan kae kanggo mateni Haryo Saloko. Sapa wae ora bakal ngerteni yen Haryo Saloko mati ana sak Papan sing kesubur. Gur, telo. Kok seton temen uripmu Sariti. Mung perkara warisan arep tegelan mentolo mateni kelawan sedulurmu. Mongko warisan yen ora waris ora bakal kerasan. Yo. Yen pancen kaya ngono, aku kepengin mangerteni. Ana kedadian apa? Bakal tak disi lakumu Sariti. Pengen nyacah-nyacah. Oh iya iya. Diagine Haryo Saloko. Wit mau aku urung mangan kok malah bujak mlayu ae. Lah jeneng lepas kok bojone mangan sapa? Iki ngene. Kowe ngerti, Dik? Karak nyamplung. Iya kan. Iya. Lah iki pas. Papan kene kanggo mateni Haryo Saloko. Nanging terus aja nganti pawongan siji wae mengerteni. teng mriki wanci bedhug ngeten iki mboten wonten tiyang. Aja kaya Ora ana wong liwat teng mriki. Wis, yen mengko ana pawongan, kabeh mau kuwe kang tumandang. Gampang. Singkirna. Oh, musuh galundung iki gampang. Kan lho. Ciloko. Iki mang Saloko iki mang brangkang apa piye to? Didisi mlaku ora tekan-tekan kene iki jan banget temen iki. Lho. Wah. Jujure Saloko ora tekan kene. Mas. Thank Mas. Sampean lha apa niku? Nggih nembe mawon kula niki ngaso. Ngaso. Nggih. Turu. Leres Karipan lah apa? nggih dalu kula nonton ketoprak. Wih, ketoprak ndi, Mas? Ketoprak Wahyu Manggolo. Ketoprak sing paling laris. Walah, ya. Aku ya seneng, Mas. Heeh. Ning aja ning kene, Mas. Lah teng pundi? Nek ngaso aja ning kene. Teng pundi? Ngalih. Ning isor wit nyamplung. Nek nyamplung keterak angin, nyamplunge ceblok nibone sampean bengep kabeh. Matur suwun sanget. Oh, Sampean sampun kersa ngemutaken dumateng kula. sampean jeneng mesakno. Nggih. Ngalih tibang pang ciloko. Ciloko remuk. Nek ngaten kula tak ngalih. Ngalih. Nggih. Dan. Dan. Pun. Aman. Dek wau enten menungso ngaso. Tak gulak koyo pitik. Ngalih. Tenang. Ah, galunggung kok. Mau ana menungso, Ana menungso. bareng ngerti kowe, Tak gusah koyo pitik ngalih. wedi ora? Oh, wedi ya. Wedi tenan. Nggih, Mas. Nggih, Mas. Dhewe wonge ngalah. Ngalih. Ngalah tenan. Wes ora nang papan kene. Matamu. Ciloko. Mas. Ngantos kaget ngono. Kaget. Kaget kok telat. Sampeyan kok aja ning kene yo, Mas. Jurang kok jurang. Sampeyan mindut turu mindut kok jurang Mas Ciloko. Mati kula. Mati. Eman sampeyan jenong aja ning kene. Asal caket. Aja ning kene. Aja. Ngalih. Ngalih. Dan, Dan. Beres. Lho tenan. Tenang. Beres tak hapusi. Jurang nek turu mindut ceblok bongko. Lundung Ludung iki jurang ceblok. ora iso bali. Ayo. Oke, sok. Ngopo? Dai, luas saja. Kak, pakan. Tenang ya.
ana gempa. Teng pundi, Mas? Ning Dasem. Kok saged? Cetok kowe ning ngino karo Galunggung Nino pripun? Ning kono dikon ngalih-ngalihmu ning kono. Ning kono dikon ngalih-ngalihmu ning kono. Kowe ngenyek karo Galunggung. Lah kula niki Durung ngerti kondange Galunggung. undange napa? Tangan kiwa rumah sakit, tengen kuburan, dengkul ICU lho. Napa saestu? Lho kene apa ora? Kula niki dereng pitados. Wah, Mas, cilok kene ngalih malah sing adon iki arep ana perkara. Mboten, kula tak teng mriki mawon. Yen pancen enten perkara kula niki pengen ngertos Pengen ngerti? perkarane napa. Ning aja kondo-kondo lho ya. Nggih, napa? Kowe tak omongin ning aja kondo-kondo wong. Mboten. Ning kene iki aku diperintah Dimas Saung Sariti kon mateni Haryo Saloko. Ngono lho. Dadi aja kondo-kondo tenan lho. Ajeng dianakake Raja Patu. Aku arep mateni Haryo Saloko. Lah niki tontonan sing apik. Matam picek, mateni wong tontonan. Lho, kula niki dereng ngertos. Carane pun kados pundi kok menungso kepengin mateni kalih menungso niki lho. Iki ora perkaramu lho. Kowe gelem malih apa ora? Mboten kula teng mriki mawon. Tak bacok lho. Nggih monggo, Tak jotos lho. monggo. Tenan. Nggih. Mateni wong. Niki wau ICU nggih. ICU. Niki wau rumah sakit nggih. Iya. Lah nek niki napa? Wah. Masih cari turun deh. Iki ngopo? Kowe iki ngopo ngger-ngeret aku? Wis rampung pegaweanmu. Apa wis mbok singkirke? Apa wis mbok pateni wong mau? Remuk. Wong mau remuk, Musuh Galunggung remuk. tenang. Tak jebotos. Aku percaya. Kowe iku jeger. Jeger. Nek trimo ngladeni wong siji wae tak kira Bres, ora bres, gondol. bres, bres. Ada banyak. Mati Merempul ajul kabeh. merembul kabeh Nggih. mau. Tenang. Nggih. Merembul wong. Sing merempul kula. Jabet. Ojo terus gak apa-apa. Bojo tos ora apa-apa. Platok. Nganggo gaman platok pateni. Oh. Melepukmu ora sumbut karo omonganmu jeger. Kuwi mateni wong. Kula kuwi mateni wong ning arep mateni gak mentolo. Lah apa? Mergo urung mangan, apa tak pateni metu gitahe malah ngutek-ngutek. Oh iya. Adi Sariti. Ngopo kowe nang papanku? Tenane aku pengen ngendhakake pakartimu. Mergo apa? Kabar sing tak rungokke lamun kowe kepengin ngalepatine kelawan Haryo Saloko. Ora tak silaki. Kondo-kondo ah. Nek kok kondo iki biasa to. Ketrucut, Karepmu piye? ketrucut. Ya bet. Kudu pengen kon gondo-kondo malah ngomong. Piye? Kowe mau kondo karo sapa? Ngene lho, Den. Karebet oh titip kula titip weling. Tak omongi, tak critani ning aja kondo-kondo. Kok critane iki? Aku arep mateni Saloko sing ngakon Dimas Saung Sariti ngono. Kowe coba dicucuki kowe, Bet. Ora tak silaki, takoni. Pancen aku ngalepatine Kakang Haryo Saloko. Tur meneh. Kabeh mau ora dadi perkaramu. Kowe iki wong liya braya. Mula aja nganti kowe melu canduk laung perkara iki. Aku mung kepengin mangerteni. Kanthi dasar apa kowe kok kepengin mateni kelawan Haryo Saloko? Kowe pengen ngerti dasare? Aku kepengin duweni bumi mertikan banyu biru. Dadi siji tak dadekke karo pamingit. Mung perkara warisan. Yo, Di Sariti. Aku kepengin meneh ngerti kelawan kowe. Menungso urip ana ing jagating sraungan, kuwi diwajibna mbudidaya. Lamun kowe kepengin gayuh kamulyaning urip, mbok yo mbudidaya, golek gawean sing gumathok kanggo nyukupi kebutuhan uripmu. Bet, aku ora bocah cilik wingi sore. Apa aku iki ora mbudidaya? Pamprehku aku duweni bumi mertikan banyu biru. Lamun kowe mbajut kepengin mateni kelawan Haryo Saloko, yen ana sing dadi pepalangmu, Sapa kang dadi pengalangku ning papan kene bakal tak singkirake. aku sing dadi pepalangmu. Kon mati sonan.
sampean cengkah kelawan Adi Sawung Sariti, saya ngudang Syome Bathara Kala. Di Haryo Saloko. Nganti aku derdah lawan Adi Musariti. Mergo aku sabelo kelawan kuwi Haryo Saloko. Sabelo sing kepiye Kakang? Tenane Sawung Sariti kepengin ngalap kelawan patimu. Sampeyan iki aja gojek. Sampeyan rak ngerti dhewe. Sariti kae iki sapa? Sariti kae ngono dulurku. Apa ya ana tinane yen to Sariti kae tegelan mentala pengen ngalap patiku, Kak? Kena kowe ora percaya kelawan aku. Luwih cetha kono takono kelawan Adi Musariti. Coba tak tasih sik. Di Sariti. Alas Salok. Apa bener kabeh kandhane Kakang Karebet? Yen to kowe iki pengen mateni aku. Lah ora to? Syo. Apa kang jadikan Karebet kabeh mau bener? Aku kepengin patine Kakang Haryo Saloko. Kok kowe duwe kepengin mateni aku? Iki tenane apa sing kok karep iki? Mergo Kakang Haryo Saloko duweni bumi merdikan Banyu Biru. Kamong. Aku kepengin bumi merdikan Banyu Biru tak blengket dadi siji karo pamingit. Iku ngadengan. Ondre perkara mung bumi merdikan Banyu Biru. Yo, yen pancen kowe kepengenake bumi merdikan Banyu Biru. Lilo Legawa bakal tak wenehke kelawan kowe. Nanging antaran kowe lan aku aja ana paten pinaten, mergo kowe lan aku ki buruk. Lilo Legawa bumi merdikan Banyu Biru mbok ulungke kelawan aku. Iki ana ing pengarepanku. Nanging yen menggone akon bumi merdikan Banyu Biru, besoke kowe bakal ngucik warisan bumi merdikan. Ya, bener. Percaya, Di. Aku ora bakal ngucik-ngucik anane bumi merdikan Banyu Biru. Lamun to wis tak pasrahke kelawan kowe. Nanging sing tak jaluk, kowe lan aku aja nganti ana paten pinaten sing kaya ngene iki. Kedung kang juru kae bisa dijajak. Gunung kang dhuwur kae bisa dirambak. Nanging durung ngerti atine manungsa. Yen kowe urut jepapah depane lemah, mati depan. Ora bakal ayem lan tentrem atiku ngerti. Menungso sing ora mendhok ing kandha, ora gelem mundur ing pitutur tuladhane kaya kowe. Yen pancen kuwi penjalukmu, selagi wae sajeng kae tidak mulet. Apa meneh aku lawake manungsa lumrah kebae rasa marosa. Jo iki Pak. Ayo, Pin padha-padha turune Eyang Suradipayana tentoke Sariti apa Saloko sing kelawan. Haryo Saloko. Apa? Karebet Sawung Sariti. Ngendi pamanmu Maesojenar? Ana perkara apa? Kowe goleki pamanku Maesojenar. Mergo aku isih duweni pepitungan karo pamanmu Maesojenar. Ora usah ndadak tinemu kelawan paman Maesojenar. Mbok menawa yen mungkas nyawamu, aku dhewe sago.
karo bocah cilik. Maeso Jenar. Nek pancen kowe ora trimo, nek kene aku kowe ora trimo. Mergo kowe wis mateni para kabeh kaum sekti golongan ing sedulurku. Yen kowe ora nrimake, njur arep ngopo? Aku pengen jajal ajimu Sastra Birawa. Lagi jajamu aja tok indah. Ayo, jajalan aku pengen jajal sepiro kabudayan. Sastra Birawa. Ayo, jajalan nek pancen tumogo aku. Sastra Birawa. Ambane ribane. Masuk Jenar. Mung semono aja mlayu kaya bocah cilik. Kaduan playumu lonjong minis, ambekanmu krenggosan riwehmu bleweran. Tenane ana kedadian apa? Nggih. Mentas mawon kula tanding kalian Bugel Kaliki. Tanding kelawan Bugel Kaliki, pendekar Gunung Ceremik. Leres. Bapak malah kaporo ponakan kula Sawung Sariti menika mati dening tanganipun Bugel Kaliki. Pramila kula mboten trimakaken. Tulis Sawung Sariti mati saka tanganing Bugel Kaliki. Leres. Namung emane nalika kula ngecakaken Aji Sastra Birawa kula tamakaken dhateng Sawung Sariti. Malah dipun geguyu. Sami kalian ngecenges dhateng Aji Sastra Birawa. Ya. Adi Maso Jenar. Kakang ageng kados pundi? Peranganing wong-wong sekti golongan ireng kae saben tanding lawan Adi Maso Jenar. Ing kono mbok tamani ajimu Sastra Birawa. Sepisan wis ora mbaleni mesti jengkelang dadi bakal. Mesti muat mati. Nanging yen pendekar siji iki Bugel Kaliki arep mbok tamani Aji Sastra Birawa sedina kaping 100 mbok menawa ora bakal tumekaning pati. Lajeng caranipun kados pundi amrih kula saged malesaken patenipun Tulis Sawung Sariti. Mergo Adi Maso Jenar iki lak durung ngerti marang pengapesane pendekar Bugel Kaliki. Pengapesane Bugel Kaliki iki manggon ana ing kono. Mula yen dheweke ngadepi musuh, iki mesti ora wani kanthi mungkur. Oh, kados ngaten. Apa sekira mau sing jujur? Kula kinten taksih. Kowe ndelika tak ledane mengko runjukun saka zaman ana. Ora usah ngadang ning tengahe dedalan. Aku pengen bacotake golek Maeso Jenar. Kowe kepengin ngalap marang patine sedulurku Maeso Jenar. Kena kowe mateni sedulurku Maeso Jenar. Awawaton kowe bisa mateni luwih dhisik lan kebukan iku. Idam loro ngencak pati. Mentaki papat. Asik.
manggelamun bisa mateni tiga kali. Banjur saiki bisime Sawung Sariti wis dipetak apa? Sawetawis kula ken buta wangsul dhateng Banyu Biru. Yen ngono ayo bareng-bareng tajiah ana ing Banyu. Estunipun jibek raos sing manah menawi kula ngraosaken kedadosan itu mempuk wonten ing bumi perdikan Banyu Biru. Prasasat matumpo tumpi-tumpo undung kedadosan wonten ing bumi perdikan Banyu Biru. Wiwit saking jeboling sumber panas pangobaran Banyu Biru malah kaporing dinten sakmenika tole Sawung Sariti pejah saking tanganipun si Bugel Kaliki. Nanging kepriye ingkang kula penggalihaken kok upami mangkenipun wonten Siadi Nyai Lembu Suro dumugi wonten ing papan menika. Lajeng kula niku kedah paring pawangsulan kados pundi Kakang. Kula bingung. Yen pancen Adi Gajah Surora wekal ing mengkoni kandha kawat Nyai Ageng Lembu Suro mengko pun kakang sing kakang Saestu Kakang. Ji Nyai Lembu Suro. Ya. Nuwun pangapunten nggih Kakang. Niki kok sami kempal wonten mriki nanging ingkang boten wonten kok anak kula pun Sawung Sariti. Anak kula Sawung Sariti wonten pundi nggih Kakang? Mbak Yu. Kakang, monggo to walaka kemawon. Menika panjenengan mangertosi anak kula pun Sawung Sariti, Kakang. Ngene ya, Di. Nggih. Bab perkara anakmu Sawung Sariti pun Kakang ora ngerti. Coba kono takono karo Si Adi Maesa Jenar. Mbok menawa Si Adi Maesa Jenar ngerti ning ngendi anakmu tole Sawung Sariti. Oh, ngaten cici Kakang. Adi Maesa Jenar. Nggih, kula. Apa sampeyan mau mangerteni anakku Sawung Sariti, Adi? Wingi kula kepanggih ning niki kula boten ngertos. Sinten ngertos Kakang Adi Manigara pirsa? Mbak Yu kok malah bingung. Kowe ora ngerti Kakang Gajah Suro ora ngerti. Kakang kepekane kowe entos. Ya. Nyai Ageng Lembu Suro. Yen sira kepengin ketemu kawan anakmu Sawung Sariti. Monggo pun kakang saduh nuduh kaki. Saestu Kakang. Ya mung wae. Rening dina iki kakangmu Gajah Suro iki lagi wae ngepasi dina wiyasane. Lajeng wonten napa, Ci? Ha iki ana tumpeng
iki sing diwenangake buka tumpeng iki ora liya mung Adi Nyayun Bisu. Wayang buka. Oh, ngaten cincin esake kakang. Sengen. Coba. Kok didenari ra? Didenari ra? Wis. Dan tangi dan ingkang ibu rawuh dan weh Nyai Lembu Sultan. Wis. Iki Nyai Lembu Sultan. Mbok menawa kabeh iki pancen wis mestine anakmu Sawung Sariti mergo patine saka tangane pendekar Gunung Cerme Bugel Kali. Kaporo ing dina iki Bugel Kali iki uga wis temekaning patu saka tangane Adi Mesodina. Lho. Kakang Gajah Purwani Goro iki. Bab panruktine layon mungsuh bodho ndak pasrahke kelawan sira mergo pun kakang ana kawigaten. Oh kados ngaten kasihan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini. Aku ngerti sepira gempaling atimu, gelaning atimu. Mergo dina iki kowe ditinggal mati marang anak sitok tresnani. Jeneng wong wadon kae lumrah. Wong kelangan dombae goleki nganti njlimet apa meneh iki kelangan anak. Direm-rem. Inggih, kula mboten kaweratan. Menawi mangkenipun kula kalian Endang Widuri urip sareng panjenengan wonten ing kami. Iki lho dadi anak. Nggih, kula purun. Matur nuwun kakang. Ya. Wis. Aku Arya Saloka iki kaya dening anakmu dhewe ya. Wis ngene Dimas Senar, selak mesake punarepane tole Sawung Sariti. Ayo, dirukti ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Arep mlayu Nyai. Pun mboten saged mlayu malih. Sik. Kok nganti ndadekake tuwuh tandha pitakon sadurunge ati. Lumangka iki dina saiki minangka dadi prajurit
magangan ana ing Kasultanan Bintara Demak. Lho kok nganti kowe kluyuran tekan Banyu Biru? Saya-saya kowe ora nganggo agemaning prajurit, nganggo sandangan para sudra. Lho sing mbok karepke iki kepiye? Wontenane ana kedadian apa ning Kasultanan Bintara Demak? Ngantos kula mapan wonten ing dusun Banyu Biru. Awit menapa wae? Badhe wangsul wonten ing desa Tingkir kula niki wedi sampeyan paring duka kalih kula wae. Wedi. Nggih. Wedi yen ana perkara. Yen ora ana perkara, kenapa kok nganti kowe ndaghe rasa wedi? Tenane ana perkara. Kula suwun kanthi sanget sampeyan ampun paring duka kalih kula nggih wae. Rebet, Nggih. aku bisa ndudut ing paukur. Mbok menawa wae mesti ana perkara kowe ana ing Kasultanan Demak Bintara. Nganti kowe bali saka ing Kasultanan Bintara Demak. Estunipun kados ngaten wae. Piye? Kula sakniki sampun dipocot pun boten dados perjurit malih wonten ing Demak Bintara. Dadi cetane kowe wis dipocok nggonmu dadi perjurit ana ing Demak. Pangapunten ingkang kathah wae. Rebet. Mokal nganggo lamun yen to sira ora ndarbeni luput marang pranatan ing Kasultanan Bintara Demak. Mbok menawa sira uga luput tumindakmu lawan Kanjeng Sultan Trenggono. Tenane kowe tumindak apa lan ndarbeni luput apa, Rebet? Lara-laraipun kados ngaten wae. Ratu Kambang. Wong ayu sak donya kok pek dhewe. Jagat ora ana wong sing ayu kejaba kowe. Ratu Kambang. Nanging yo gene. Kowe ora ngrumangsani nak tak tresnani. Tak rewangi aku dadi Joko Kasep. Ora ngrumangsani. Ratu Kambang, anggonku poso sedina suwengi pati geni. Karepku yen kowe ketemu gelem mesemo karo aku. Yen kowe pinujon, kowe nganakake wiswangan ning ngersane lawamu. Yo nyawang aku yo kene wae nyawang. Yo Kenono Ratu Kambang. Besok dina Jemuah Legi aku bakal goleki rambutmu. Saklew tak obong, arenge tak lebokno banyu tak ombe. Kowe mesti kedanan. Yen kowe ora edan, aku sing edan Ratu Kambang. Paman Probos iki. Kusumaning ayu Ratu Kambang. Ki kula Ratu Kambang, Paman. Wanci tengah ladri. Ki, Yo gene sliramu rawuh ana ing Katemenggungan. ngeten nggih Paman Probos iki. Napa sebabipun wanci ratri kula dumugi wonten ing Katemenggungan? Jalaran wonten wigatos ingkang badhe kula blakakake kalih pinjenengan. Apa wigatine wong ayu? Kula badhe unggah-unggahi dhateng pinjenengan. Cetanipun kula kepingin saged dados garwa pinjenengan, Paman. Tenan iku. Nggih saya. Ora ngapusi. Aduh. Paman Probos.
ora goroh. Boten, lahir batin kula niki tresna kalih panjenengan. Dipun tampi napa boten? Kula dados garwa panjenengan Paman Prabasemi. Menawi dipun tampi nggih kanugrahan pundi kula Paman. Jalaran kula niki tresna. Apa dicokot sakit? Tandane kepriye wong ayu? Pripun? Tandane kepriye wong seneng ku? Tandane yen awan rae doyan mangan, yen bengi turu tansah klisikan mikirake sampeyan, Paman. Pripun? Niki kula dipun tampi napa boten panglawan kula, Paman? Pengen kowe. Dipun tampi napa boten niki? Piye? Dipun tampi napa boten? Ya, mesti tak tampi aku. Nggih, kula matur suwun nggih Paman Prabasemi. Sabar, sabar, sabar. Paman, ya kok sabar, sabar. Lali ora tau gendek. Wong iya kula niki digandrung, diseneng-senenge disayang lak ngaten. Wanita sulistya warna Pripun rasipun, Paman? yen tinandra luwe rupa Wonten napa Paman Prabasemi? Kok niki pripun? tresnaku kepati pati Ampun kados ngaten sakit, Paman. wabote setengah kuintal. Dipun lajengake Paman Prabasemi. Duh, Nimas Kopra sapa
Apik wong ayu apik. Alhamdulillah. Rasane ditresnani wong ayu kaya ngono. Aduh, aduh, bayangnya. Ojo kurang ajar, Bu. Sinten sing kurang ajar, Ndoro? Kowe ganggu karo wong tuwa. Aku iki bendaramu, Bet. Sing ganggu niki mboten kula, Sopo? nanging sampeyan. Lho. Wong genah kowe kok. Iki panggon aku. Kowe tekan kene. Sampeyan ngersakake ingkang supados kula niki sowan. Kula mapan wonten ing tilam pagununganipun sampeyan. Kula niki dipun foto-foto. Sing tekan kene iki Ratu Kambang. Mboten enten, Ndoro. Sing teko niki kula. Ratu Kambang lho, Bet. Kula, Ndoro. Sing gendong aku, Nggih kula. sing ngene mau. Nggih kula. Kula ngantos isin, Ndoro. Yen pancen kowe ya gene kowe kok ora enggal matur. Mboten kirang-kirang, Ndoro. Anggen kula ngemotake kalih sampeyan, nanging babar pisan mboten dipun rewes. Sampeyan jangguti kula, sampeyan ngambungi kula. Kula niki ngantos isin lho, Ndoro. Ini Bet. Nggih. Waduh iki aja nganti kok kandak-kandak, aja nganti kok warak-warak. Sejatine aku kedanan karo Ratu Kambang. Tresna kalih wong wadon. Ratu Kambang putrane Sultan. Tak rewangi aku dadi Joko Kasep kaya ngene iki. Perkawis menika gampil, Ndoro. Gampang. Angel. Tak dukono ngentekno dukun nyatane ora bisa. Ampun didukunke, Ndoro. Wong wadon saged tresna kalih wong lanang. Syaraté niku wonten 3. Ya ana 3. Nggih. Apa kabeh? Tuladanipun kados ngaten, Ndoro. Umpami sepisanan nggih. Bagus. Sugih. Pinter. Bagus iki pinter. Ya. Nggih, syaratnya wonten 3 nggih, Ndoro. Umpami sampean niki mboten sugih, mboten pinter, nanging sampean niki bagus. Wanita saged kapiluyu kalih kebagusanipun sampean. Kepencut karo kebagusan. Leres. Ingkang angka kalihipun, Ndoro. Umpami sampean niki nggih mboten bagus, nggih mboten pinter, nanging sampean niki sugih. Wanita nggih saged tresna kalih sampean. Mergo kedanan banggaku. Mboten lepat, Ndoro. Kan pungkasan nggih. Umpami niki sampean mboten bagus, nggih mboten sugih, nanging sampean niki pinter. Saking uleting wicara sampean, wanita saged klepek kalih tembungipun sampean kang manis manunggara. Telung perkara iki apa salah siji aku duwe? Blas, Yen aku ora duwe ra kelakon aku duweni bojo Ratu Kambang. perkawis menika, Ndoro, ngeten mawon, kula gadah sarana. Piye seranane? Menawi tetela sampean tresna kalih Ratu Kambang, nggih dipun tembung to, Ndoro. Ya ora wani, nek aku ditampi apa ora isin. Sampean mboten wani. Ora wani. Dipun layangi mawon, Ndoro. Dilayangi. Nggih. Aku ya ora wani. Mergo aku ngadep karo Ratu Kambang kok nak diatino priya. Ngeten mawon. Sampean iki sing damel layang, kula sing ngaturake. Kowe gelem Nggih. ngaturke layang ning ngersane Ratu Leres, Kambang Ndoro. teni sawetara. Wong wis tuwek, mangan teh sak besek, sedelok meneh matek. Lho, kok seneng wong enom sing ayu. Nipun, Ndoro? Nak perkara tuwek pancen aku tak rumangsane aku tuwek. Kok mangan tek sak besek, mangane urung aku kok. Nggih lepas kok, Ndoro. Pas kok piye kok mangan.
Ngeten, Ndoro. Wis dadi nawalan. Nggih. Aturke Ratu Kambang. Menawi ngaten kula nyuwun pamit. Yo, Sangu Ndoro. ora duwe duit. Ngaten. Kula nyuwun pamit nggih. Yo, santeni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.